kulino ngundang Bu, biasanya Mbak Eva tak aturi lilo nggih. Wah iya. Bari iki luar langsung kok. Tenan, Mbak Eva iki kira-kira kok kowe ra iso melu teko mene. Iya, Mas. Ini rak sido digailah. Ora sedo gawe ngenteni aku iso. Ngono, Mbak. Iya maksudnya. Matok yo. Ha iya wong kesuk iras kon buaki larane kene kowe. Oh, alam landang sisan kok, Mas. Yuk sinarengan yoga laras campur sari. Lilo. Halo Pak Kancil, Pak Aman. Duh, alhamdulillah dulur tuwa Pak Kancil wis waras iki. Oh, Pak Kancil. Iya. Spesial Mbak Eva monggo diterima tembangnya. Lilo. Mas Boyo Sugeng Rawuh. Dia ana Bilqis. Ini lho, Mas. Wah, ini enak. Apa wis ora Ayo. kelingan sumpah janji ngomong marang aku sing teksen bintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku. Wis nganti telung ketiga nangis sliramu terakhir merto bareng saiki wis teko gawe malah gandeng rambut saka malah mbok benjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu sakjane pucrut ning ati ora bisa ngoncati lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro nanging aku ragu mau mergo atiku wis kebaca tresno. Matur sembah nuwun sedaya Mas Latif, Mas Kukuh. Saya kumaha matur sembah nuwun. Salam kagem Pak Sujati kamu teng Taiwan. Selamat malam. Apa ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sing nasen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku. Hujan laka, hujan laka. Ora
Ida, spesial kanggo Mbak Eva yang bisa. Kamu menyanyikan tembang Lilo sangat menjiwai.